di Pondok Handu Sekti Mak Amoro menawi to topik yang kato setio pot tukang sembatan katamu yang mangkini pun mimpi pun caranya projo yang ini gilu sing dak karepake rasa sungking ojo mung nut atimu hatimu nadyan po dikaya ngopo panjenenganing sun duweni kasekten kang linuwe pepasan diperuki batang sayuto ae ora bakal kikrik opo manamu sawiji satriyo tangeh lamun yen to panjenenganing sun kuwi bisa kasoka rak yo ngono to kalau bisa habis dateng ke setempat ulah melewati cokor sobatin po kecah kelampan boyong bisa dateng mulai mati lu namun suku teringat sobatin yo bagus tumenggung tinggal ada gak jauh si dun wah kait jenan wai jeneng siro Regasunya tani pun katos pegatan. Yo, urat hati boyo bangopo. Ingsun kitoyo yang to kasak tenu. Ospin nuncul lawan ro, nayo koprojo lihat. Di kopulau namung lulat ateng lekas patu kosi. Walah yo, kepenak lo anggon mumu malosot. Angis wakin kau patu kosi. Ning usik pati natyan dikoyo ngopo selir-selir kukui dudu watu selir kukui yo wanita iyo uok oh ganteng iki mulo ora bakal tak selaki ento samengko selir-selir kukui ngueni rosok ora kepenak yen aku duweni karo Pak Suwari mulo aku bakal ditanyur iki sih. Ayo sing bos dul. Selir. Lontang dak bos sinungkon. Nak kira jeneng sira kabeh katone. Us keprungu pribadi. Yen to panjenenganing sun arsa mundut garwa Prameswari. Aku orang ngias kemarang jeneng siro kabeh nangin jejering garwa Prameswari kuwi kan samengko bisa nadyake puncaraning praja nduweni aura sing linuwe ora tegas auramu kuwi tipes ora ora ning durung tetep wae mulo ndak jaluk sing gedhe sing longgar atimu kabeh yen to samengko panjenenganing sun bakal nginarwa garwa Prameswari kang momo Dewi pergi wakti rak yo ora apa-apa to iki sinuwu bagus sesuk berancamu tak undhaki Kowe kepiye? Nggih, kula namung manut timbang mengke patuh konsen. Nah, kados gelandangan. Ora bakal tak kaya mangkon. Yo, sesuk kowe dolan salon. Tak ujo kira marbok dawake 2 meter oleh. Mas semeter kok. Oh iya. Nggih malah ninteng. Ae, selir pungae. Parmakku. Wah, iki aku deg-degan iki. Kepiye? Inggih menawi ta calon karepo Prameswari patuh koin tembenipun saged minggu ing caraning
Rejo Paduka. Lho lilo legowo nampi kining kuyung kreso Paduka anane. Nang kuyung kok anane? Apa? Kula suwun tresno Paduka kaliyan garwa garwanipun menika sampun sujud. Lho. Pak perkara kuwi ora. Sudah siti apa sih? Lho, ya sak mestine rada kelong siti. Awet tadi meneh lho. Lho, awet adat saben kuwi telu sak bisa mengko kuwi dadi papat. Mbok kira kok tak kira saka siji mboko siji iki tak sudah 3% 3%. Lah menika tak kira ku apa saben sih. Nanging aja dadi wasu mlang atimu. Panjenenganing sunura bakal selak yen to jejering nalindra kuwi kudu bisa adil tumrap garwa garwani. Aja sumelak. Nggih aturaken kenging panuwun sinten. Sesuk tak gawekke pekarangan. Kuwi tandura gabah. Kok nggih gabah ya Pak Duko? Lah kok. Oh iya. Sesuk. Yo, sesuk tak gawekke kebon binatang. Kon raja mengko isen-isenane wujude kaya patih sak karune iki. Wadake kewan teh. Loh, tegese kuwi kasektene. Nadyan to kewan kudu sekti. Ngono. Yo. Pati omulyo rasane atiku yen to karo karo aku selir padha sanjut. Teh. Alhamdulillah. Ora sah dadak kesuwen. Budhalo dina iki. Mesti aku
gak cara apa? Ya yang itu ngeyel ya gak bokol ini orang dosa orang aja berperangan ya kan? Lu yuk bakal kaya mangkul bakal lebih bener kakak memang ayo kata mono kue corokan luput gak bakal prabu corokan luput anjur karpun kubi pokong yen to jenenge wong perang kuwi nek ora anggo akal ya ora bakal bisa unggul. Yen perang ngono nganggo akal. Akal karo akal. Akale sok-sok ilang. Wis sak karepmu. Banjur karepmu piye? Wis Mama Prabu kepenak ana ing kene wae panayu katon kembangan sumangkas. Yen nang kene terus pun kakang yo kesel ngantek jeger-ger ngene iki. Sari ning tilam sari. Oh no. Apa wis tebah-tebah tilam sari? Yo ndang marah. Oh yo. Oleh campur anjur piye? Oleh campur tebah-tebah. Yo wis gak ngene aku bakal semangat. Dari perkiwati bakal ana ing kanarpan. Lho, kowe kan bakal sabian tuh pun kakang. Ijo kan. Bah, pinter tenan. Kuwi tandha tresnane pun kakang marang si Adi. Ya disayang ora kok tingi-tingi. Oh ya. Wus miyah. Lah kowe jalukke kepiye aneh-aneh wae wadah sabene apa ya mangkon. Wis ora usah kesweni gak karo kono. Ya kakang toyo. Kalau awat-awat ono saka kaduan malah kaporo mapan ono entapel wates. Saka nyuwun pamit sinuwun sing prayetno ajeng. Niki wis banget tau. Ingsun bakal rem sawetara.